Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan taj'aluna biha min ahli al-ilmi zahira wa batina wa tahshiruna biha fi ibadika as-salihin fi dunyana wa ukhrana wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu amma ba'd fa inna astaqal hadith kitabullah wa khairal huda huda sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam asyral umur muhtathatuha wa kullu muhtathatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar wa bihi qala Allah ta'ala wa huwa asdaqul qailin. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. يا فتاح يا عليم يا رزاق يا حكيم افتح علينا بالقرآن العظيم أشحة عليكم فَإِذَا جَاءَ الْخَوْفُ رَأَيْتَهُمْ يَنْظُرُونَ إِلَيْكَ تَدُورُ أَعْيُنُهُمْ كَالَّذِي يُغْشَى عَلَيْهِ مِنَ الْمَوْتِ فَإِذَا ذَهَبَ الْخَوْفُ سَلَقُوكُمْ بِأَلْسِنَةٍ حِدَادٍ أَشِحَّةً عَلَى الْخَيْرِ أُولَئِكَ لَمْ يُؤْمِنُوا فَأَحْبَطَ اللَّهُ أَعْمَالَهُمْ وَكَانَ ذَلِكَ عَلَى اللَّهِ يَسِيرًا أَشِحَّةً ai halakaunihim asyihatan asyihatan hale podo pelit kabeh tegese tiang-tiang munafikun menika tiang yang tidak ada kontribusi alaikum kepada sira kabeh bil muawanah dadi wong-wong munafik menika iku wong-wong yang tidak punya sumbangsih kepada orang yang iman baik bil mali wan nafsi wal juhdi wal jahdi krono fi nufusihim minal adawah. Jadi wong munafik niku menyan atine niku atine ati mboten sae, atine rusak sehingga pelit dalam arti tidak ada kontribusi yang diberikan kepada mukminun bentuk harta, tenaga atau perjuangan itu ndak ada. Asyihatan hale podo pelit kabeh alaikum ingatasi rokabeh bil mu'awanati kelawan membantu. Asyihatan iku jamu syahih. Fa'idha jam mongkonalikane teko apal khaufu khauf rasa wedi. Jadi wong munafik itu ketok ketika ketakutan perang itu jadi nggih wedi.
Ra'aita mongko weruh sapa sira hum ingal munafikum yang dhuruna hale padha ningali sapa al munafikun ilaika marang sira. Taduru hale berputar mubeng apa ayunuhum pira-pira matane al munafikun kalladzi kaya wong yusha kang tentung kebi sapa alahi wong minal bauti saking kematian. Jadi sifat-sifat wong munafik niku tidak ada sumbangsih kepada wong mukmin. Nek ana rasa wedi ketika datang ketakutan perang niku malah wong ndeleng Kanjeng Nabi nggih. Aling ndeleng niku kaya ngarak mati. Kaya wong sing matane napa mecicil nggih. Kaya sing aran napa kedatangan sakaratul maut. Fa idza dhahaba mongko nalikane wis ilang apa al khaufu rasa wedine wis ora puras ora perang. Terus dheweke niku njaluk bagian. Fa idza dhahaba al khauf wa hizat al ghanaim. Salaku mongko padha menyakiti ayyadzakum. Salaku mongko padha nglarake sapa al munafiqun kum ing sira kabeh bi al sinatin kalawan pira-pira lisan hidatin kang landep. Jadi nek kapan wis rampung perang, dheweke njaluk bagian. Nek wis ngono nek dikeki sithik niku malah omongane celekit. Wong munafik niku serba napa? Serba ora bener niku, melu perang, nggih wedi. Nek wis rampung perang njaluk bagian, nek dikeki sithik ucapane pedes celekit nggih. Fa idza dhahaba mongko nalikane wis lunga bal khaufu wedi salaku mongko padha nglarake sapa al munafiqun kum ing sira kabeh bi al sinatin kelawan pira-pira lidah pira-pira ilat hidatin kang landep-landep. Dadi digambarke kaya dene lidah niku seperti peso nggih. Tegese napa? Lukanya pedang sama lukane lidah niku luwih pedes pundi? Ya pedang niku lukanya niku seminggu sembuh. Tapi goresan-goresan luka saking lidah sing tajam niku kadang setahun ora mari nggih. Dadi wong munafik ngeten niku. Ora melu perang, nek perang wedi, nek wis rampung perang njaluk napa? Nek ora dikeki malah ngomong. Asyihatan tur padha pelit al khairi ing atase kebagusan. Mereka itu sama sekali napa menika mboten nglampahi kesainan-kesainan, pelit dalam hal napa kebaikan-kebaikan. Asyihatan hale padha pelit kabeh alal khairi ing atase kebagusan. Ulaika te mengkono-mengkono kabeh al munafikun iku lam yukminu ora padha iman sapa al munafikun ai haqiqatan. Sejatine wong munafik niku jandane nggih atine mboten napa. Fa ahbata mongko nglebur sapa Allah Gusti Allah a'malahum ing pira-pira amali al munafiqun. Wa kana lanana apa zalika mongko al hibat dilebur amali alallah utawa nglebur amal atas orang-orang munafik alallah ing atase Allah ana iku yasiron gampang ai bi iradatihi tegese kelawan kersaning Gusti Gusti Allah. Dadi wong-wong sing munafik iku hakikate iku wong mboten iman jan. Wong munafik niku hakikate wong sing mboten napa? Niku sedaya amale akan dihapus, dilebur karo Allah, nggih. Anggenipun ngibadah ora kanggo luh nglebur ganjaran kanggo wong munafik monggo Gusti Allah niku sangat mudah. Nek Gusti Allah pancen napa? Kersa napa? Ngersakake. Dene wong-wong mau nggih. Lah wong-wong mau tegese wong munafikun. Wong-wong mau tegese wong munafikun padha medhit pertolongane atas sira kabeh. Tidak ada sumbangsih, tidak ada konstribusi. Baik hartanya atau yang lain. Nuli ari kalane kekhawatiran-kekhawatiran teko tegese kahanan peperangan wis memuncak, wis mengkhawatirkan. Mongko sira Muhammad ningali wong-wong mau padha nyawang marang sira.
ngiwonengen Arab napa niku ngelimpe Melayu. Jadi wong munafik ku nek kapan sudah puncaknya perang niku nggih ndeleng Kanjeng Nabi kesempatan. Nek kita ro Nabi Surabaya Melayu petan ngoten nggih. Ngiwonengen Arab ngelimpe Melayu. Matane pendirangan nggih. Matane napa? Pendirangan. Kaya sekarat arep mati. Nuli ari kalane kekhawatiran wis ilang lan ghanimah-ghanimah. Tegese jarahan-jaran wis dikumpulake wong-wong mau banjur padha anggasak marang sira kabeh sarana omongan-omongan sing landhep. Tegese omongan sing pedes, omongan sing celkit. Padha njaluk bagian jarahan. Njaluk bagian apa? Hasil peperangan. Lah wong-wong mengkono iku sejatine ora padha iman. Mula nuli Allah Ta'ala ngelebur ngamal-amali wong iku, ngelebur ngamal kang mengkono iku tumrap Allah Ta'ala gampang banget. Karena ala dzalika yasira. Ini masih sekitar ngomong niko sifat-sifat yang munafik ini. Yang munafik ini ku diantaranya kemarin adalah wong sing ngendon-ngendoni nalike perang ngendon-ngendoni aja padha perang. Pelit dateng sampean kabeh tegese karo wong mukminu niku tidak ada sumbangsih sama sekali. Yahsabunal ahzaba lam yadhhabu. وَإِنْ يَأْتِ الْأَحْزَابُ يَوُدُّوهُمْ يَوَدُّوهُمْ وَإِنْ يَأْتِ الْأَحْزَابُ يَوَدُّوا لَوْ أَنَّهُمْ بَادُونَ فِي الْأَعْرَابِ يَسْأَلُونَ عَنْ أَنْبَائِكُمْ walau kanu fikum ma qatalu illa qalila. Yahsabuna podo nyono sopo al munafikun. Nyono Al-Ahzab ing pira-pira napa niku pasukan perang. Pasukan koalisi nggih, gabungan minal kufari saking wong-wong kafir. Nyono lam yadhabu, mereka berprasangka lam yadhabu urung padha bali, urung padha lunga ila Makkah. Lam yadhabu nge yahsabuna podo nyono sopo al munafikun al ahzaba ing piro-piro golongan koalisi dari wong-wong kafir saking wong-wong Yahudi saking mungsuh-mungsuh ora nyono lam yadhabu urung podo lungo sopo al ahzab ila Makkah li khaufihim minhu. Jadi wong-wong munafikun itu saking takutnya perang, saking wedine napa iku nalikane tentara kafir Quraisy jane wis padha mlayu dheweke engko janu-janu durung bali iki ijih nyerang kota napa Madinah, masih punya prasangka karena saking wedine menyangka bahwa ahzab golongan tentara koalisi ini mereka belum pergi dari Madinah, belum menuju napa, belum menuju Mekah. Wa iyati al-ahzab ya waddu law annahum baduna fil a'rab. Mereka berprasangka bahwa pasukan-pasukan tentara niku belum pergi. Wa in ya'tul lamun teko meneh sapa al-ahzabu pira-pira pasukan tentara. Seandainya kok suatu saat pasukan gabungan kok nyerang kota Madinah meneh. Ya waddu podo demen ae ya tamannau podo ngarep-arep. Ngarep-arep lau annahum temen suni al munafikun
iku baduna podo manggon fil a'robi ing dalem alas, fil a'robi ing dalem diso. Dia saking rasa wedine iku umpama kok ngemben ana perang meneh, wah ngerti nek ngene iki aku rasa nang Madinah umpetan nang desa wae iki ora usah melu napa perang. Dadi wong munafikin ngeten iki, dadi kon bantu menjaga kota Madinah bareng-bareng dheweke ora gelem nek perang wedi, umpama ana perang meneh ngerti aja dadi wong Madinah ya. Tak manggon nang pundi nang desa, ora usah melu perang, ora usah melu napa berjuang bersama Kanjeng Nabi. Dah kan mereka mung kepingin ngintip nggih, mung kepingin informasi saja. Wonten ayatipun, terasipun. Yas'aluna hali padha takon sapa al-munafiqun an ambaikum saking pira-pira kabar-kabar ira kabeh. Sing Islam karo wong kafir perang, sing menang sapa ngoten. Umpetan nang kampung mung memantau, mung ngrungokake kabar nggih, sing menang wong Islam apa wong kafir. Nek wong Islam sing menang njaluk dikeki jatah, nek wong kafir menang melu balani wong kafir. Ngeten niku nggih. Saking rasa wedine kuatir janu-janu pasukan belum kembali ke Mekah. Saking kuatire umpama kok datang peperangan lagi, mereka berharap akan masuk wonten ing kampung-kampung, menang desa-desa, ora usah melu perang, mung nunggu kabar sing menang wong kafir apa wong iman. Nek wong iman njaluk dijatah, nek sing wong kafir padha melu balane wong. Walau kanu lalamun ana sapa al-munafiqun iku fikum ing dalam sira kabeh, maqatalu mongko ora padha perang sapa al-munafiqun illa qalilan, kejaba setitik, hanya sebentar saja. Umpama kok melu nang pasukan wong iman niku perange rasuwe, perange namung napa sekedap, penange mboten kathah, hanya sekedhi, sing penting asal nongol tok nggih. Nongol ning kali niku wau kira-kira Kanjeng Nabi wis ora weruh mlayu petan. Naudzubillahi min. Lah wong-wong munafik iku padha ngira nggih yen tentara sekutu saking golongan wong-wong kafir ora arep mlayu, ora arep padha mlayu menyang Mekah. Nggih. Mulane dheweke padha napa niku lumayu menyang kampung-kampung Madinah. Lamun tentara sekutu saking wong-wong kafir padha teko bali meneh, wong munafik mesti banjur padha ngalamun. Ngalamun umpama dheweke kabeh padha mangkon ana ing desa-desa sak jabane kota Madinah. Adoh saking tentara sekutu napa niku? Adoh saking tentara sekutu saebo senenge nggih. Dadi ora usah mlebu ngadepi tentara-tentara sekutu. Mereka ya waddu law annahum baduna fil a'rab. Lah wong-wong munafik iki banjur banjur kari padha takon nggih, cuman hanya akan akan tanya tentang kabar-kabar nggih. Banjur wong munafik iku keri padha takon-takon kabar. Kabar-kabar ira kabeh karo wong-wong kafir. Sapa sing menang, sapa sing upama wong-wong munafik iku padha tetep ana ing tengah-tengah ira kabeh, dheweke ora padha mlebu perang, kejaba perang krana riyak lan krana wedi din poyok-poyoki. Iki krana riyaan wasum'atan, krana pamer lan hanya sekedar mencari nama. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullah. Liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsiran. Liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsiran.
Laqad kana yakti teman-teman ono iku lakum kanggo sira kabeh fi Rasulillah ing dalam pribadine Kanjeng Rasul apa uswatun atau iswatun. Uswatun niku saged diwaca iswatun bi kasratil hamzah wa dhammiha, niku termasuk qiraah qiraah sab'ah. Laqad kana yakti teman ana iku lakum kanggoning sira kabeh fi Rasulillah ing dalam pribadine Kanjeng Rasul apa uswatun suri teladan, contoh suri teladan hasanatun kang bagus iktida'un bihi fil qital wa tsabat fi mamatinihi. Kanjeng Nabi menika menjadi panutan, menjadi suri teladan bagi wong-wong iman, bukan hanya di dalam peperangan saja, bahkan fil aqwal wal af'al wal ahwal, segala perbuatan, segala ucapan, segala kondisi apapun, niku suri teladannya adalah Kanjeng Nabi. Li'annahu layantiku walayaf'alu an hawa, sebab Kanjeng Nabi niku mboten ngendika, mboten tumindak kejaba kabeh niku asat atas dasar wahyu saking Gusti. Seluruh perbuatan, seluruh ucapan, dan seluruh tingkah lakune Kanjeng Nabi iku sedaya wahyunipun Allah Subhanahu wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Jadi Kanjeng Nabi niku wis cukup menjadi suri teladan, dadi contoh kanggo wong sing iman. Kanggo sinten? Liman kan kanggone wong. Kana kang ana sapa man iku yarju ngarep-arep sapa man Allah ing Allah. Bagi wong sing ayya khofuhu, wong sing wedi marang Gusti Allah. Wal yaumal akhir lan ngarep-arep dina akhir nggih, ngarep-arep iso mlebu suwar, ngarep-arep muga-muga selamat saking neraka. Kanjeng Nabi niku bagi menjadi suri teladan kanggo wong sing iman dateng Allah, tegese wong sing ngarep-arep marang Allah walesan saka Gusti Allah. Ngarep-arep besok nang dina akhir dilebokke swarga, ngarep-arep besok nang akhir selamat saking kejaba menika. Wa dzakara lan padha imut sapa man Allah atau eling sapa man Allah ing Allah kathiron kelawan akeh. Di wong sing Kanjeng Nabi didatoskan suri teladan niku mesti wong sing iman nggih, wong sing napa. Lah adapun wong sing ora ngarep-arep Gusti Allah, orang ngandel dino akhir malah ntrakak ana apa ora ya. Orang ngandel anane hisab, wong kamu belum pernah ke sana. Niku berarti wong ora iman niku. Wong mboten napa? Ora mungkin wong sing ora iman kok gelem nyonto datang Kanjeng. Wa dzakarallahu katsiran, lan wong-wong sing ora tau zikir, ora tau imut Gusti Allah, ora mungkin dateke Kanjeng Nabi menjadi napa? Uswah. Jadi wong sing gelem ndatoske Kanjeng Nabi menjadi uswah niku satu syarat, iku wong sing ngarep-arep Allah, ngarep-arep dina akhir, zikir datang Allah kanthi zikir ingkang. Lah adapun orang yang kebalikanipun, orang ngarep-arep Allah, orang mungkin gelem nyonto datang Kanjeng. Bi khilafi man laisa kadzalik, berbeda dengan orang-orang yang tidak memiliki sifat-sifat seperti itu. Lah muga-muga kula panjenengan termasuk orang-orang yang datuske Kanjeng Nabi menjadi panutan nggih dalam segala aspek ucapan, perbuatan, iku kabeh niru dateng Kanjeng Nabi Agung Muhammad. Mila wonten ing kitab Sirtuturo dipun sebataken fama min khuluqin fil bariyati mahmudun illa wa huwa mutalaqqan an zaidil wujud. Ora ana akhlak ingkang mulia sing dicontoh karo manungsa, kejaba niku nek ditelusuri nggih, diurut-urut niku mesti ketemu sumbere saking sinten. Nyonto datang junjungan kita Gusti Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demi sayekti sira kabeh iku wis padha anduweni panutan kang bagus nggih. Ing dalem utusane Allah taala. Dadi kari manut mawon nggih marang cintane Kanjeng Nabi Agung Muhammad, ora usah napa niku
semelang apa-apa. Kanjeng Nabi dadi panutan iku tumrap wong-wong kang padha wedi marang Allah Ta'ala lan dina kiamat. Lan padha eling marang Allah Ta'ala sarana eling kang akeh. Dadi wong kok akeh dikiri iku mesti akeh nyontone dhateng Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus para sahabat-sahabat dudu wong-wong sing munafik nggih. Mila sak sampunipun ayat-ayat menerakan tentang sifati wong munafik, lajeng Allah nerusaken ayat walamma ra'al mu'minuna al-ahzaba qalu ma walamma ra'al mu'minuna al-ahzaba qalu hadza ma wa'adana Allah wa rasuluh. Ma wa'adana Allahu wa rasuluhu wa sadaqallahu wa rasuluhu. Wa rasuluhu wa ma zadahum illa imanan wa taslima. Walamma ra'alan nalikane weruh sapa al-mukminuna wong-wong kang padha iman al-ahzaba ing pira-pira pasukan perang wong-wong kafir, pasukan koalisi minal kufar, ketika melihat itu qalu mongko padha ngucap sapa niku wau al-mukminun hadza ma wa'adana Allah wa rasuluh. Hadza utawi iki sing diweruhi iku pasukan-pasukan iku ma perkara wa'adana kang wis janji ing kita kabeh sapa Allah Gusti Allah wa rasulan utusaning Gusti Gusti Allah minal ibtila wan nasri. Iki ketika datang pasukan-pasukan koalisi bagi wong sing iman iku paling ngucap iki janjine Gusti Allah. Jadi menjadikan lahan kita untuk mendapat pahala ujian kita kabeh. Arek diuji menang apa napa? Berbeda karo wong munafik. Jadi ketika ono perang malah waduh ngerti senang kampung wae ora melu perang. Tapi wong iman mboten berbeda, malah mereka sangat antusias nggih. Malah ngucap ma wa hadza ma wa'adana Allah wa rasuluh. Wa sadaqalan bener sapa Allah. Temen sapa Allah. Wa rasulan utusan ing Allah e fil wa'di ing dalam janji ini. Gusti Allah ini nek janji ini mesti temenanan ra ngapusi. Wa ma zadala nuran nambaihum ing mereka al-mu'minun apa dhalika mengkono-mengkono apa niki wau janji ini ora nambahi illa imanan kecuali nambahi dateng imani. Iman biwa'dillah kelawan janji ini Gusti, Gusti Allah. Allah niku ora bakal ngapusi. Allah niku mesti bener, Kanjeng Nabi mesti nopo, janjining Allah pasti terpenuhi. Lah sing ngono iku wau dengan janjining Allah ora liya mereka malah tambah nopo? Tambah imane wa tasliman lan tambah pasrahe marang perintahing Gusti Allah, marang perintahing Kanjeng. Wong iman niku mantep tenanan. Kedatangan pasukan kafir Quraisy yang dibantu oleh pasukan bosok yang lain ora tambah wedi malah tambah nopo semangat malah tambah mantep ngucap iki nggih apa sing diweruh iku adalah nyoto-nyoto janjiningipun Gusti Gusti Allah. Lah nalika wong-wong mukmin padha weruh prajurit-prajurit sekutu iku saking golongane wong-wong kafir dheweke banjur padha ngucap iyo iki perkara kang dening Allah lan utusane den janjiake marang ingsun kabeh yaiku anane percobaan lan bakale
kemenangan. Bener Allah Ta'ala lan utusane. Ora goroh nih. Janji-janji ini Allah lan utusane iku ora nambahi wong-wong mukmin kejopo iman lan pasrah marang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mila nalikane terjadi perang pertama niku perang nopo? Perang pertama kali perang nopo? Perang Badar nih. Niku ana sahabat sing nalikane terjadi perang pertama mboten melu dhewe, wah. Sayang aku biyen ora melu sebab ada alangan. Janji wis nazar karo Gusti Allah nek kapan kok ana terjadi perang meneh wis engko aku arek ngamuk nih cara nazar ki ana sahabat niku ketika terjadi perang yang awal piyambakipun mboten melu perang. Piye ketun wis pokoke nazar ngomong. Nek ana perang meneh wis lihatlah saya nanti. Angkara ngamuk karo wong menapa niku saking semangati atau sahabat niki dipicis 70 luka bahkan ditugel-tugel nganti mboten wujud menungso meneh. Tidak tahu itu siapa sahabat ora yang kenal. Mung ana sing kenal karo sedulur wadon niku duwe tenger bocah iku ana dirijine cacat tenan. Mbuh ngangku ali-ali mbuh napa niki. Dikenali gara-gara napa? Sedulur wadon kenal karo kakang niki ngon dirijine enten napa? Anda tanda-tanda khusus. Ki mbuh sapa? Niku iku sahabat kanjeng Nabi ingkang napa nalikane perang Badar mboten melu, perang yang kedua perang Uhud nggih semangatnya luar biasa. Lajeng turun ayat niki. Ayatnya pripun? Minal mukminin rijalun sotaku ma'ahadullah alaihim faminhum man qadha nahbahu. Niki turun ayat. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma 'ahadullah 'alaihi faminhum man qadha nahbah وَمِنْهُمْ مَنْ يَنْتَظِرُ وَمَا بَدَّلُوا تَبْدِيلًا Ayat ini temurun, itu ada satu sahabat yang mau saya sampaikan. Orang melu perang yang pertama, terus nazar ini ono perang meneh, kuaran apa? Ngamuk. Minal mukminina iku setengah saking wong-wong sing padha iman rijalun utawi pira-pira wong lanang sotaku kang padha temen sapa arrijal temen maing perkara sengahatu kang wis padha janji-janji sapa rijal Allah ing Gusti Allah alahi ing atase wis janji pokoke sumpah engko nek ana perang meneh aran apa arek ngamuk karo wong kafir maksudnya. Faminhum maka iku diantara rijal man utai wong kanto kang wis nekani kang rampung akan sopoman nah bau ing ajali ing patini memang atri perang mati tenanan enten. Niku sahabat namini pun tengah diki adalah sahabat Anas bin Nadr niku iku salah satu sahabat ketika terjadi perang awal piyambakipun ghaib mboten melu lajeng sumpah seandainya ke Allah iso memberi kesempatan pada perang yang kedua niscaya akan berbuat sesuatu yang luar biasa. Akhiripun niku perang piyambakiku semangat sebab menapa? Ketika perang Uhud niku ndika akan saya sudah ngerasake gondo swarga dari arah Gunung Uhud. Dene niku paling semangat napa? Ngerasake gondo napa? Wis ngerasake wajadna rihal jannah min wara'il Uhud. Saya sudah merasakan ambuning swarga dari belakang gunung nopo perang beras akhirnya nopo qadha nahbahu mereka sudah menyelesaikan nopo ajalnya wa minhum dan di antara rijalun man utai wong yantadhiu kang nunggu sapa man wa minhum lan di antara mereka arijal man utai wong yantadhiu kang nunggu sapa man ana meneh di antara mereka wis apa engko arek napa menang apa arep napa lebih baik mati atau menang. Mulanipun perang zaman biyen niku ngiskariman aumut syahid.
Tapi perangnya jelas. Wong biyen niku perangnya jelas. Perang bela nabi mesti bener. Lan mungsuhe jelas wong kafir. Jelas napa nggih? Bela nabi mesti bener e. Yo, sing dihadapi wong napa? Nah, sekarang kan mboten sing dikacing perang niku siji wonge padha-padha iman, siji padha napa? Ora jelas kabeh. Dadi aja nemen-nemen. Di wong Islam niku jangan mau diadu domba nggih. Sebab mungsuh kita enggak jelas. Nek mbiyen niku perangnya jelas-jelas nglawan apa? Mila nek mati mati ini syahid tenanan. Nek saiki wong kujujuk ngebom malah sing dipo wonge dhewe niki mboten syahid malah sangit napa nggih. Wa minhum man yantadziru wa ma badalu lan ora padha ganti sapa arijal tabdilan kelawan ganti teman-teman. Mereka estu-estu nggih mboten mungkur dalam medan perang. Maju yo maju tenanan. Mboten banjur umpet-umpetan. Pundi niki? 27 nggih. Saweneh wong-wong mukmin iku ana wong kang ana wong-wong lanang padha netepi janji-janji karo Allah Taala, yaiku semongso-mongso ngadepi mungsuh ana perang meneh arep tetep perang bareng-bareng karo Kanjeng, ora bakal mundur sak jangkah. Ada itu sahabat kan. Banjur saweneh saking wong-wong iku ana kang ngrampungake riwayate ateges mati utawa dipateni sak jarune perang fisabilillah. Lan saweneh ana kang isih nunggu-nunggu giliran. Nggih, gugur ana ing medan pertempuran. Lan wong-wong mukmin mau kabeh ora bakal ngowah-ngowahi janji-janjine dadi beda karo wong-wong munafik. Munafik mboten malah melayu. Nauzubillahi min al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli wa sallim 'ala سيدي وحبيبي وطبيب قلبي وجسدي وروحي سيدي رسول الله محمد بن عبد الله الصادق الأمين وآله وصحبه أجمعين اللهم صل وسلم على سيدي وحبيبي وطبيب قلبي وجسدي وروحي سيدي رسول الله محمد بن عبد الله الصادق الأمين وآله وصحبه أجمعين اللهم صل وسلم وبارك عليه. Bismillahirrahmanirrahim wa bisanatin muttasil ila al-imam al-hafiz Abi Zakaria Yahya Syaraf Nawawi ila anqal babu nahyi min akli thuman au basalan. Hadha utawi iku babu nahyi min akli thuman, bab larangan saking dahar thuman. Thuman iku brambang, bawang putih au basolan atau bawang merah, au kurothan atau ndahar kuroth. Kuroth nggih jenis-jenis niki wau. Sauman au basol meh podo meh sejenis ini. Ada yang nyebut ya pokoke makanan-makanan sing ambune menyengat nggih. Jadi larangan-larangan ndahar panganan-panganan buah-buahan atau bumbon-bumbon sing raose ambune niku ora enak.
kaya pete jengkol nggih. Au ghairi atau sak lainnya, au ghairi atau lainnya pun sauman. Mima dari apa-apa laukang iku kuat tetep katuiman, raihatun utai ambu karihatun kang gedhingaken, ambu sing ora enak nggih. Dilarang min tukhulil masjid saking masuk masjid. Qobla zawali raihati sebelum hilangnya ambune niki wau sauman au basol. Illa lidhururatin kecuali krana napa? Dururat. Dadi mancen ada aturan nggih masuk masjid niku aja jenengan mangan pete ora sikatan mangkat jamaah niku. Jengkol, pete, duren nggih. Niku sikatan riyin nggih. Jenengan mulanipun Islam niku begitu indah nggih. Islam niku agama yang bersih. Milana wonten dawuh Kanjeng Nabi, an-nadzafatu minal kebersihan adalah sebagian daripada napa iman. Allahul Jamil yuhibbul jamal. Di Allah menika zat sing maha indah demen kali napa keindahan. Dalam hadis ngendikane Kanjeng Nabi an-nadzafatu minal napa? Innallaha yuhibbul mutatah. Allah seneng wong-wong sing padha bebersih, wong sing suci-suci. Tapi nek kapan ambune wis ilang niku mbet ilang mekru ya otomatis nggih. Ora kena mangan jengkol, boleh mangan nang omah nggih. Lebar maam terus sikatan nggih. Aja njuk malah nggo pamer-pamerah. An Ibnu Umar cinarita saking sahabat Ibnu Umar radhiyallahu anhuma anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam iku kola man akala min hadhi syajarah yakni athum fala yakrobanna masjidana. Man utawi sapane iku maka akala mangan sapa man min hadhi syajarati sang ikilah syajarah yakni athauma mangan ing brambang atau ing bawang putih yakni negesi sapa niki Ibnu Umar athuma ing yakni sapa Kanjeng Nabi yakni negesi sapa Nabi athuma ing bawang fala yaqrobanna mongko aja marek-marek temenanan sapa man sing mangan brawang sing urung sikatan nggih ana syaraté sing urung napa aja mendekat masjidana ing masjid kita muttafaqun alaih wa rifi riwayatin masjidana ora kena mendekat ing masjid-masjid kita dengan sikot jamak nih. Dalam riwayat yang lain masjidana dalam riwayat ingkang sanes nggih menika riwayat Imam Muslim dengan sikot masjidana piro-piro masjid-masjid gitu. Artinya bahwa nang masjid itu kudu sing resik, resik pakaiane nggih, ambune sing wangi nggih, aja ngasih ndatuske mekruh. Mereka nggih klambine salin, karena Jumatan klambi seminggu ora dinggo. Mampu apek nggih. Niku pernah wong salat niku jan ambune niku nggih. Ya manusa macam-macam kan pancen karaktere ambune kaya wedhus. Wis ora tau adus ambune kene ora ngowanginen pisan nggih. Ora salin meneh. Niku jenengan takbir Allahu Akbar jajare kelenger niku wis. Milih kan dalam kesunahan kan adus niku nggih, adus niku adus Jumat. Sebab napa? Arep kumpul karo wong pirang-pirang. Adus Idul Fitri itu napa? Iku di mana ada kumpul-kumpul wong, iku nek iso aja ngasih ndadosi mekruh karo kanca lungguh. Ya pripun ya kudu sing fresh nggih, klambine sing resik, ambune sing wangi, sikatan raup penten nggih. Rebesen urung raup mangkat ngaji. Klambi seminggu rasalin Masya Allah. Ambune napa? Mambune mambu spiritus. Mambu napa meneh? Nyamuk apa? Baygon kan kata nggih. Klambi nyantel nang kamar mak kamar nek wengi nganggo baygon mangkat masjid mambune minyak napa? Baygon. Remason. Insyaallah. Wahan Jabir lan saking sahabat Jabir radhiyallahu anhu kala ngendika sapa Jabir kala Nabi sallallahu alaihi wasallam man akala thuman man utawi sapa niku akala dahar mangan thuman ing brambang ing bawang au basolan atau ing brambang fal ya tazilna mongko becik nyingkrih sapa man ing kita au fal ya tazil
atau mongko becik nyingkrih sopoman sing dahar brambang bawang sing urung sikatan nyingkrih masjidana ing masjid kita mutafakun alaih. Wa fi riwayatin li muslimin man akalal basol man utawi sapan iku akala mangan sopoman al basol ing bawang brambang wa thumalan ing bawang wal kurrothalan ing al kurroth. Al kurroth ini sejenis nih gua. Falayak robana mongko ojo nyepak nyepak temenanan sopoman masjidana ing masjid kita. Karena apa fa innal malaikata mongko temen suni poro malaikat iku tata ada tompoloro sopo malaikat mima saking perkoro ya tak ada kang tompoloro minu saking ma sopo banu Adam anak cucu Adam. Apa sing datus ki anak cucu Adam tidak nyaman, malaikat juga sama. Nalika ana wong salat ana ngumangan peti jejere sampean kelenger, malaikat ya kelenger. Mila nang masjid kudu sing sing resik nggih, salat Jumat sunat nggih. Dan kesunahan salat Jumat adus niku sing paling apik nek bari tindak. Tapi aslu sunnah untuk pokok kesunahan ba'da subuh sudah pikantuk jenengan bar subuh niku diniati atus karena arek mangajum Jumat niku mun pikantuk asul sunnah. Tapi sing paling apik anggenipun atus ketika jenengan berangkat sebab lebih menapa fresh. Nek kapan atus bar subuh niku mangkan bar Jumat nggih ampuni mun teko meneh. Nggih. Paham nggih? Nggih, langinjang. Ini masalah sholat Idul Adha. Di Indonesia ini kebetulan ada dua pendapat dari teman-teman Muhammadiyah, mungkin hari Idul Adha hari napa? Sabtu. Terus dari Nahdiyin atau yang lain hari napa? Itu tidak usah diperbesar nih, semua itu ada pendapat masing-masing. Dan saya baca informasi bahwa sementara ini internasional saja berbeda-beda. Jadi Inggris, Maroko, Mesir, Oman, Saudi itu sama. Idul Adha pun nginjang dinten Sabtu. Tapi negara yang lain, Afghanistan, Brunei, Hong Kong, Indonesia, Jepang, Malaysia, Pakistan, Singapura, Thailand, menika hari Idul Adha pun hari nopo? Ahad. Ora usah tukaran nggih. Ora usah tukaran, sing penting jalan kurban ngeten mawon. Wis tukaran ora. Ora kurban malah nopo? Ya bagaimana gini ki wau sebab daerah-daerah berbeda-beda. Bisa jadi dalam satu waktu seperti ini ki wau bodo itu bisa berbeda Saudi kali nopo. Ketika di Indonesia belum diruqyah, mboten saged. Indonesia itu memang kemarin dalam sidang isbat niku tidak ada yang melihat nopo hilal. Maka ditetapkan bahwa Idul Fit Adha pun minjang dinten nopo. Tapi ya tidak menutup kemungkinan bagi mereka pendapat yang mengatakan saged cemerep nggih monggo nggih. Sing penting riyadhus shalihin tidak boleh saling mendahului nggih. Sing akur sing guyub nggih. Mugi iki selamat dunia selamat akhirat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله محمد رسول الله في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. لا إله إلا محمد رسول الله في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. لا إله إلا محمد رسول الله في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. أستغفر العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم غفر الذنوب ذو الجلال والإكرام وأتوب إليه من جميع المعاصي كلها والذنوب والآثام ومن كل ذنب أذنبت عمدا وخطأ ظاهرا وباطنا قولا وفعلا في جميع حركاتي وسكناتي وخطراتي وأنفاسي كلها تائما أبدا سرمدا من الذنب الذي أعلم
wa min al-dhambi alladhi la a'lam عدد ما أحض بالعلم وأحصي الكتاب وخط القلم وعدد ما أوجدت القدرة وخصصت الإرادة ومداد كلمات الله كما ينبغي لجلال وجه ربنا وكماله وكما يحب ربنا ويرضى. اللهم إني أسألك بنور وجه الله العظيم الذي ملأ أركان عرش الله العظيم وقامت بعوالم الله العظيم أن تصلي على مولانا محمد ذي القدر العظيم وعلى آل نبي الله العظيم بقدر عظمة ذات الله العظيم في كل لمحة ونفس عدد ما في علم الله العظيم صلاة دائمة بدوام الله العظيم تعظيما لحقك يا مولانا يا محمد يا ذا الخلق العظيم وسلم عليه وعلى آله مثل ذلك واجمع بيني وبينه كما جمعت بين الروح والنفس ظاهر الباطن يا قدرة وما نام واجعله يا ربي روحا لذاتي من جل وجهي في الدنيا قبل الآخرة عظيم. بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان في خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.